papang banget marang sliramu Jajeng. Kamu dhewe koyo hei rene lho. Kamu dhewe kok malah koyo iwak dokang. Iso. Katimbalan dalem Kang Mas. Suapmu dadi cecek kek. Aduh. Cung, nggonku pisan, Cung. Nah, ngono. Apa iki? Ing papan kene coba sawetara wektu aku paringono papan sing kepenak anggonku iso nglaras kepiye supaya aku iso nyenakke anggonku sesandingan marang sliramu ya Jajeng ya. Bos. Wah, Jan. Tenan, Mas. Lho, lakone ora rame, tak goleke sing rame. Iki ketoprak yo disiarke sik. Oh ngono. Oh, ketoprak. Dandanane kaya Aja kalah wis esuk bengi kene ketoprakan. Oh iya. Masa ketoprak ngene? Ya, lah ketoprakan terus esuk eneh orkesan. treke wis nyepak ning kono. Tak ngerti pokoke. Oh, ketoprak asik. Apik. Gebyur. Apa? Kok gebyur? Gelar Jane ketoprak wong adus iki. Gebyar. Sugeng dalu, sugeng kepanggian malih kalian ketoprak Cakraning Rat Budaya. Oh, Cakraning Rat toplake sapa to, Po? Oh, Rembang. Oh, yo tanggapan. Ya sauntara. Dalu menika mendhet ira-irahan Kalinyamat Haryo Penangsang. Dewa dene Kalinyamat katindakaken dening sederek Eni Wulandari. Dipati Jipang Haryo Penangsang katindakaken dening sederek Jo Klitik. Bintang tamu dalu menika Mas Jo Kluthuk. Bos. Ngene iki nek pas wayah perane sapa? Tindakan dening Mas Jo dung. Nah. Oh iya. Ya. Ralat. Nyapa kok ralat? Oh iya. Dibaleni. Kali untuk Kalinyamat. Sing bener Kali busi. Kalinyamat katindakaken dening sederek Eni Wulandari. Mantuk ngarep. Oh iya kuali. Adipati Jipang Haryo Penangsang katindakaken dening sederek Jo Klitik. Bintang tamu dalu menika. Bintang tamu Mas Jo Kluthuk dados ula. Kira penak kok. Ha ula sakmene iki terus mah. Aku lho biasane dadi entung. Gagak rimang katindakaken dening sederek Jo Kluthuk. Prajurit Pitaya CS. Wah, gawe prajurit. Wong Pitaya iki wis ora kelem. Mbak. jane ketoprak apa tinju ya? Ketoprak nyarke mban ngono kabeh. Dawane Melani CS. Sutradara Kisigit Aryanto. Nah. Itu anu ya Swargi ya. Kados pundi gancaring carita waturi mirsani ngantos purnaning lampahan Kalinyamat. pripun iki, Pak? Oyak-oyak Metune kon ndi? kok ini no ketoprak kok takon ae. Panggunge ra nggih kelir kok. Aku yang melu rene. Adegan Kalinyamat ketemu Penangsang. Kalinyamat. Hei. Kalinyamat.
yo kene kowe ora gelem nyawiji marang ing Jipang Panolane. Kaya mat Mangertenono penangsang. Nganti tekan kukuting jagat Kalinyamat ora bakal tumungkul. Assalamualaikum. Sik. Napa? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Kalinyamat. Lah niki Nah, tiyang nggih. Menika cek udah rengginang menika. Oh, ketoprak wis Ora ono kok ketoprak kok. Hei. Masa ketoprak nggih paket. COD merah. Nyapa kowe iki lho kok nggih ngono kuwi barang iki lho. Ora ngisil iki ketoprak cakran ning rat lho. Ora. Men nganti elek jatuh iki. Jatuh ning rumah. Rasa tak ngenteni elek wis jatuh ke biyen. Kalinyamat Piye penangsang? delengen kabeh para prajurit wis padha tumpes tapis tanpa tilas ya gini kowe ora gelem nyawiji marang ing Jipang Panolane. Nah, Nadyan to prajuritku tatas ora ngono. Tilas. Kalinyamat ra bakal tumungkul. Ujungen aku yen bisa penangsang. sepisan maneh tak kandhani Isih. kudu. Iki sapa neh iki lho? Kowe iki gagak rimang. Lah ya gagak rimang. Gagak rimang iki ngerti. Gagak rimang ora iso omong. Loh, Ora iso omong. pati Haryo Penangsangan gagak rimang. Gagak rimang iki jaran. No? Jaran. Kok patih iki ada Jaran. apa? Coba Jaran. tabuh bonang nang. Jalan. Gagak rimang omong. Tutup patih. Tutup. Tutup patih. Jaran Jaran Ngomel men. tumpakane penangsang. Mosok kok Blitar ini dadi jaran. Oh ya sekali iki Haryo Penangsangan numpak Innova. Rasa gua mik kok iso. Jaran ra omong. Aduh. Kose ra critisan. Kalinyamat Kepiye penangsang? delengen. Apa kowe ora wedi? Apa kowe ora gigrek? Hei. Yen kepara nyata bojomu Sunan Hadirin wis temekaning pati nganti seprene apa ora ana satriya ora ana prajurit. Hei. Ya gini kowe salah sawijining wanita maju ana ing peperangan Kalinyamat. Nadyan to aku wanita ning aku ki wanita prajurit. Ora bakal gigrek ngurus lomba aku. Yen to panjenengane lanang tenan bujungen aku. Kalinyamat Penangsang. aja kowe njur jajal marang Haryo Penangsang. Senajan to kowe mlayu ngendi papan dromu bakal tak puber kowe Kalinyamat. Nek nopo sing dadi apa? Kalinyamat aja kowe nyeluk jenengku Haryo Penangsang yen ora iso nyekel kowe Kalinyamat. Buktekno Iya. dadi kandamu Penangsang. Masuk. Kalinyamat. Hei. Ais. Kalinyamat. Kepiye penangsang? Kowe licik Kalinyamat. Kepara nyata kowe jajal. Sepiro kadigdayane Haryo Penangsang? Yo gini kowe tau berngalor, mlayu ngidul, ndak uber ngidul mlayu ngulon, ngulon mlayu ngetan. Kalinyamat. Piye penangsang? Aja takon jenenge Haryo Penangsang. Yen nganti kowe ora bisa ndak boyong oleh Jipang Panolane Kalinyamat. Nek nopo sing dadi kandamu penangsang? Kalinyamat. Iki Jebul yo kok yo mung mengkono. kowe jebul wanita sing ora. Atase bojo wanita bayi ora tekan. Ngapa? Yo jarane no. Ngapa? Ndoke sakit. Kok ndoke sakit?
Jarane ora ngendok kok iso ngendoke sakit. Lembuk ngenekne ya. Lah tidak ada pancatannya kok ora nek panciane. Ganti. Eh? Ganti aku. Kula paket nggih. Kowe dadi apa? Gagak rimang. Lah iya gagak rimang. Hari penangsang. Oh, gendenan. Oh, gendenan. Ora trimo sasek. Ya. Ya. Apa? Saya jaluk gagak rimang bene. Ya. Jenengmu apa? Kali nyamat. Kali untuk kali nyaman. Kali nyamat. Piye penangsang? Weh, gelem tak boyongane Jepang paron apa? Ora sudi. Piye? Gelem ora? Rungokno kupingmu. Kali nyamat ora bakal tumungkul karo penangsang. Janganku minta melu sirkus. Oh. Oh. Sayang karo jarane ya. Gak boleh gitu ya. Sepisan mah tak kandani kalian. Enggak boleh gitu saya. Gagak rimang. Kamu harus jinak ya. Tahu melu sirkus. Oh. Yen aku besok kondo kue melu aku tak boyongan yang Jepang. Oh, tau melu sirkus. Nyelentak. Aja nyelentak ngono. Gelem ora tak boyong Jepang panon. Ora sudi. Piye? Ora sudi. Tak boyongan yang Jepang panon gelem ora? Ora bakal. Yen ora gelem bakal tau dongari peksa kowe. Bujungen aku penangsang. Yen kowe mlayu bakal tau berkowe kali ya. Kali nyamat wis melayu. Kali Mang. Bujung kali nyamat. Wih, jalan mau celeng. Wih. Huk. Huk. Tuh. Hus. Maju masih. Huk. Hei. Hus. Hus. Ayo. Hus. Hus. Piye mosok salah meneh? Jaran dipekai maju. Mekakmu ki mbok tarik mburi. Mula Jane jaran mau wur-wur. Jaran kok iso atret ngono. Lah Rampung ketoprak rampung. Tapong. Wah, pone. baru kita kok. Asemi. Wong duduk bolang yuk. Ora Kowe iki ora mudeng toprak kok dadak noprak. Lek pengen mudeng ketoprak, sesuk aja lali nonton ketoprak. Ketoprak apa ya iki? Ayo sesuk lak pirsa dhewe. Ketoprak iso. Sesuk Pak Tomo yo nimbali ketoprak. Amin, amin, amin. Dadi yen pengen roh ketoprak iki piye lakone? Nggih. Sesuk nang kene tetep nang kene, sesuk enek ketoprak ning lapangan kene iki. Alhamdulillah. nonton ketoprak. Ketoprak. Wis kok sak main-main lah kowe ora. Oh ya, ganti. Awakmu dadi gari mang. Lah. Aku dadi gagarimang lho. Iki ora jaran iki blu. Tidak usah. Kuda poni. Mbak Eni ora ijan dikancani karo Mbak Ima.